Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya pinaringan nikmat rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh nempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis pengaosan dipun catet dening Allah dados amal hasanah, lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Amin. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a innaka ana ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, pengaosan ingkang sampun kala wingi bicara soal waham. Dados waham niku jane meh sami kalih yakin ya. Tegese manggene niku sami, tapi sasarane sing benten. Lek sing diyakini niku perkara sing mboten sejati niku jenenge waham. Lah nek sing diyakini niku pancen perkara sing nyatane pancen ngoten cocok kalih
kenyataane dah keyakinan iku namine yakin. Yakin. Nah, bangsa pun ngalih teng bahasa Jawa napa bahasa Indonesia, lafal yakin niku jumbo. Antarane barang sing napa ora mesti karo barang sing mesti, angger ning jerone ati wis diyakini mantep, jarine ya yakin. Ternyata benten. Benten lek perkara sing diyakini niku memang cocok kalih kenyataan hakikate, nggih niku namine yakin. Nek perkara sing diyakini niku perkara sing nembe tingkat dugaan. Tingkat dugaan sing dereng mesti lan cenderung napa nggih cenderung batal, cenderung apus-apus. Lan niku namine waham. Ingkang terakhir kalau wingi wonten riwayat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu ketika Nabi dipun suwuni pirsa para sahabat. Maknanipun dawuhipun Allah taala, man amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Man utawi sapa engko ngamila ngamal sapa man shalihan ing ngamal saleh, ngamal sing patut, min dzakarin saking wong lanang aw unsa utawa sangka wong wadon, wa huwa halih utawi man iku mukminun, iman. Oleh ngamal soleh niku dibarengi kanthi keyakinan iman. Falanuh iyan nahu mongko yekti temen bakal paring urip sapa ingsun hu ing man mau ingsun Allah hu ing man hayatan thayyibatan ing urip kang bagus. Urip sing bagus niku lajeng para sahabat sami nyuwun pirsa, urip bagus niku napa Kanjeng Nabi? Kala jawab sapa Kanjeng Nabi, ya utawi hayatan thayyibah, urip bagus iku al-qanaatu qanaah. Qanaah nrimo. Qanaah niku nrimo. Mboten kok berarti terus mboten duwe cita-cita. Sing dimaksud nrimo niku memaksimalkan apa sing enek untuk dikembangkan manfaatnya. Jadi sing ana iki diterima, nek wis diterima piye? Diteliti manfaate apa, terus digunakno menurut kegunaane niku berdasarkan tuntunanipun Allah lan Rasulullah. Dan iku jenenge qanaah. Ora kok berarti terus qanaah niku meneng ae. Iku mboten qanaah niku wong pengangguran. Pengangguran. Lha wong iso aku turu wae. Wong iso aku ya ngene iki ngene ae. Niku mboten qanaah, niku wong aras-arasen. Bagi kadang-kadang iblis, setan, nafsu niku sok-sok al-kasal, rasa-rasa, aras-arasen niku ben dadi bener dimaknani qanaah. Dimaknani qanaah. Nah, padahal jelas sakderenge kan wonten amila sholihan. Berarti kan enten aktivitas. Ya, enten aktivitas ngamal soleh, berarti enten gerak, ada dinamisasi. Wonten lho nggih. Sapa wong sing gelem ngamal soleh berarti pun enten gerake. Niku mesti mungkin kali Allah Ta'ala diparingi hayatan thayyibah. Iku nggih niku ati sing nrimo. Ati sing nrimo. Sing nrimo niku atine. Tapi fisiknya dipacu untuk terus beramal. Nah, dalam hal qanaah menika, panjenenganipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dawuhaken hikmahipun qanaah inggih menika kebebasan dan kemerdekaan. Anta hurrun mimma anta anhu ayisun wa anta abdun lima anta fihi tami'un. Anta utawi sira iku hurun wong sing bener-bener merdika. Lepas bebas merdika
mimma saking barang anta kang utawi sira anhu saking ma iku ayisun ora ngarep-arep. Dadi lek kowe wis ora ngarep-ngarep apa-apa, kowe wis lepas. Wis bebas, ora bakal dadi budake apa-apa kowe mau. Nggih. Tapi suwali wa abdun lan utawi sira iku abdun dadi budak. Kamu akan selamanya menjadi budak. 5 maring barang akan diperbudak oleh sesuatu anta kang utawi sira fihi ing dalem ma iku tomiun ngarep-ngarep tomak. Jadi lek panjenengan tomak pengen oleh bathi, zaman akan diperbudak oleh segala sesuatu yang berkaitan kalih bathi ini. Lah mbok dikongkon usung-usung karung ya gelem. Dikongkon nunggoni dagangan mulai jam 7 sampai jam 4 sore nunggoni laler liwat ya gelem. Niku mergo enten pengarep-arep tengene barang niku. Tapi lek sampean pun mutus, alah wong aku tugasku mek nunggoni ya ditunggoni ngono ae. Nek sing tuku ya kono, ora enak ya kono. Sampean mboten bingung. Zaman kendel mawon upama krungu azan terus langsung tutup tak salat sik. Krungu Jumatan wis tutup budal Jumatan sik ngoten wani. Tapi lek mboten putus asa, mboten memutuskan pengarep-arep niku mboten diputus. Ajeng ngalih ngono mboten wani. Ngalih ngono mboten wani. Maneh-maneh ngoten iki enten tomake teng mriku. Nggih. Lajeng penjelasanipun Syekh Ibnu Abbad menika ingkang nyarai hikam menika dawaken at-tama'u utawi toma ngarep-ngarep pisai ing dalam suwiji-wiji iku dalilun dadi bukti alal hubbi ing atase seneng lahu maring sae dindi wong sing berharap kepada sesuatu itu menunjukkan bahwa dia mencintai sesuatu itu. Kalau tidak cinta dia tidak mengharapkan. Niku mesti. Makanya janganlah engkau terlalu banyak berharap supaya engkau tidak merasa kecewa. Karena kamu berharap kamu akan sering kecewa. Roh wong ganteng ya wis jarang ganteng-gantenge dhewe. Ora usah diarep-arep. Mandar iku sok dadi judul. Kuwi lan kok tiwas sama gak direken nongso sampean. Utawa sing Joko roh nek bocah ayu, Mas. Mandar bocah iku gelem dadi bojoku. Sampai diuber alamate ndi jenenge sapa, anake sapa, sok bodho tak paranane. Kira terus gelem kari-kari ora. Nah, ini gue kecewa sama. Kalau kamu tidak ingin kecewa, jangan terlalu banyak berharap. Karena orang berharap itu lebih banyak kecewanya daripada tidak. Kecuali berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Faratil ihtiyaj. Wong sing tomak penjene sesuatu di samping menunjukkan cinta kepada sesuatu itu, kalau toh tidak cinta minimal dia itu menunjukkan wa faratil ihtiyajilan nuduhno bangete butuh ilana ilihi maring merkoleh ing sayin. Aku jane yo gak seneng tapi butuh piye neh. Ya berarti ya butuh untuk memperolehnya. Nah, kedua hal ini tanda-tanda cinta atau kalau tidak cinta dia sangat membutuhkan wa dzalika utai mengkono-mengkono al-hubbi wa faratil ihtiyaj iku ubudiyatun berarti penghambaan diri lahu maring sayin. Berarti kalau kamu cinta kepada sesuatu dan kamu sangat membutuhkannya, I need you jare wong sakniki. I need you, aku banget butuhe you marang sira lho ngoten.
Niku sekali wong niku wis terikat aku butuh engkau, maka pasti dia akan rela menjadi hamba sahaya bagi yang diharapkan itu dan yang dibutuhkan itu. Dan begitu pula sebaliknya, karena anna yaksa kaya dene sak temene memutuskan harapan minasai saking suci-wici, dia sudah tidak butuh, artinya sudah memutuskan diri untuk tidak ke sana. Iku dalilun dadi bukti ala farahil qalbi ing ngatasé kosonge ati nuhu saking sae. Nek dhek gak meraelu, wis putus dengan sesuatu itu, maka tandanya bahwa hatinya sudah terkosongkan dari sesuatu itu. Jadi lek kowe gak rono kan, ala nggih apa rono. Ya berarti wis gak butuh. Berarti di dalam hatinya sudah nggak ada dia. Jadi lek sampean kok, Mas, so aku harap ulang tahun loh. Sampean rene ya. Lapor rene barang. Kok jawabnya muni ngono iku berarti sampean nggak masuk ning jero atine ndek. Ngoten. Berarti wong niku pun putus kalih sampean. Senajan gak ngomong lek putus. Ngoten. Wa ginahulan semugie ati, semugie kalbu anhu saking saien. Berarti dia sudah enggak butuh. Jenenge semugie iku ora butuh, ora kok semugie berarti sugih banget terus. Sing maksud semugie niku ora sugih ning semugie. Di sini niku ora butuh. Wa zalika utahe mengkono-mengkono ora butuh lan kosonge ati. Iku hurriyatun tegese bebas merdeka minhu saking sae. Maka kamu akan bebas dan merdeka dari sesuatu itu. Kesimpulannya, fatami'u mongko utahe wong kang tamak iku abdun selalu menjadi budak. Wal ya'isu utahe wong kang putus sangka tamak iku hurun berarti orang yang merdeka. Niku rumus. Sampean kok isih butuh maratuwa. Niku dikongkon maratuwa piye manut. Tapi lek sampean wis ora butuh mergo wis omah dhewe. Lah bangun dhewe. Tanah lah kutu-kutuku dhewe. Hasil keringetku dhewe. Dan iku lek ditantang maratuwa ya wani. Ora butuh. Bojo ya kena ditantang. Wis, Dek, kowe abot bapak apa abot aku? Wani. Tapi lek ijek karo-karo kok lek anu ndang anu maratuwa ora gelem ngekeki dhuwit. Ijek melok maratuwa kok. Mula aku gak manut, wah bodo-bodo gak disangoni repot aku. Nah, niki lek ijek ngono ya manut to kowe dadi kawulane maratuwa. Mergo isih duwe tomak kesana. Tapi lek sampean wis putus, melepas diri, maka kamu akan merdeka. Dan merdeka wis gelem ngene ra gelem lho wis. Niku kendel ngoten niku. Tapi angel. Jenenge wong. Lha wong Jawa duwe unen-unen. Nrimo ing pandum, nglenggono ing urip. Wong nrimo ing pandum niku tegese apa wae sing didum Gusti Allah ditampa. Terus nglenggono ing urip tegese dhek urip kuwi karo Gusti Allah dikeki apa gelem nggunakno. Nek dhek dikeki ngelmu ya gelem mulang niku jenenge nglenggono. Dikeki bondo gelem loman niku jenenge nglenggono. Dikeki kekuasaan gelem adil niku jenenge nglenggono. Dhek enek wong ora wani nyabrang ternyata ndek diparingi iso nyabrangno njur gelem nyabrangno wong sing gak wani nyabrang niku jenenge nglenggono. Niku unen-unen Jawa. Napa nerima ing pandum nglenggono ing urip. Aja dumeh. Teruse ngoten. Aja dumeh kowe kuwasa njur sak karepmu dhewe. Aja dumeh kowe sugih njur sembarang arep mbok tuku. Aja dumeh kowe pinter terus nerakak-nerakakne wong bodho.
Nggih kan ngoten. Enten dawuh syair. Yang Arab wonten syairan. Wali hadza lan krana iki prinsip wong tomak kuwi selalu dadi budak. Wong bebas itu akan merdeka. Artinya bebas tidak punya harapan, maka dia akan merdeka. Wali hadza qila dijawahaken al abdu hurrun maqani wal hurru abdun matami fakna wala tatma fama sayun yasinu siwat tomi. Lagune ra penak menyen duduk penyanyi. Nek kaya Haddad Alwi ngono ya enak Haddad Alwi. Ora usah nganggo musik mentahan ngono wis lengkok-lengkok. Al abdu tawi budak senajan tatanan laire bentuk laire kuwi budak iku hurun sejatine merdeka makoni'a selagine ndeke gelem qanaah gelem nrimo ing pandum malah akhirnya ndeke kadang-kadang iso mengultimatum bendarane ya ngoten ndeke wis sembarang kalir wis diwehne karo bendara nrimo dingko-engko ya gelem didupaki gelem disadui gelem meneng ae tapi ndeke ora wedi malah sembarang kalir dia siap melayani apa yang dikehendaki bendarane malah lek perlu bendarane urung ngomong ndeke wis tandang sik ya saged ngoten niku mungkin ndeke ditinggal lunga karo budak niki malah bendarane dadi budake ndeke nek nggih itu namanya punya daya tawar. Daya tawar. Anane wong tani niku selalu jadi budak. Niku mergo wong tani ra gelem nrimo. Jajal wong tani gelem nrimo lah ora panen ya ben. Wong kadar ora iso tuku rabuk ya ora usah tuku rabuk. Ngoten penak ta. Ora panen jare sapa? Nek lemah kok ora panen. Cuma kurang akeh lho kan ngoten tok ngono. Gitu akhirnya. Karena sampean selalu dalam posisi tomak butuh, maka sampean akan ditekan oleh orang yang punya sesuatu yang sampean butuhi. Akhirnya ya terus nyelingkrik. Gelem ya tuku mes rego sakmene. Lah gelem ya ora tak dol. Nah, genten sampean sakjane lek gelem. Gelem ya rego sakmene tak tuku nek ra gelem ya wis ora rabu-rabuan ra apa-apa. Nek sampean tidak punya harapan pasti wani muni ngoten. Engko ora gak panen jare sapa. Yo panen tetep panen yang kurang akeh. Nah, kurang akeh kuwi aku ora perlu guru sing kurang akeh kuwi. Sak ana engko tak tampa. Panen sak kintal, 2 kintal ben tak betahne. Wis ora gak ngambil sampean jajal. Sampean jajal, ora usah suwe-suwe. 3 panenane. Engko wong tani lak makmur. Penganane jenengan ora patek makmur niku mergo sampean rawani nantang betah-betahan. Ora rawani nantang betah-betahan. Rumiyin niku nate mboten salah. Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham itu seorang pangeran dari saniki Iran, riyen ku Persia. Seorang anak raja namanya Ibrahim. Bapaknya jenenge Adham niku seorang raja. Agamane Majusi. Tapi Ibrahim lajeng mlebet Islam, terus dados tokoh tasawuf terkenal. Niku wong kan terus teng Baghdad uripe mboten teng Iran tapi terus mengumbara ngantos tumuju Baghdad. Pas ajeng riyo rego daging mundak luar biasa. Muga kathah kewan-kewan sing mati napa kena penyakit akhirnya peternak mboten sami saged napa mbeleh kanthi kathah akhirnya sing butuh daging karo jumlah daginge akeh sing butuh akhirnya bagul-bagul daging lek ngregani daging sak karepe dhewe terus lapor ngene terutama santri-santri lapor ngene kiyaine terus pundi nganu Syekh Ibrahim dan iki kok
Rego daging kok mundak luar biasa mbok jenengan dongakne ben murah malih. Ibrahim bin Adam namung kucing manalah ngono didongakne perkara ngono. Lah anggere kowe gelem purek ora mangan daging langkung medun-medun dhewe. Nggih, gak nganti sampean jajal. Arep bodho kok wong sak donya iki, sak Jawa iki purek ora tuku klambi rong bodho. Nah, engko lek gak rego klambi medun jero-jero ngoten mawon. Budang lek kebet juragan yo bingung kok. Nggih, lek gak nganti sampean jajal. Sampean aja tuku mes korong panenan ngoten. Engko juragan-juragan sedo nimbun-nimbun orea kok lak bingung. Ngomong rewarai sampean lek pas nandur kelepean goleki rabuk. Akhire alasan iki telat iki. Seminggu rabuk ora ditokne padahal ning gudang sak anduk. Akhire gelem ya sakmene ora gelem ya wis. Sajane pas muni ngono sampean genten muni titenono so lek panen ora tak dol. Ora tak dol, nggih nyaur utang. Lah niku lho asale sampean utang niku napa? Anane wani utang nek mergo tomak niku. Nggih. Utange ora iki. Nggih. Lah, sampean aja gelem. Wal huru utahe wong sing ketoke merdika. Ketoke merdika ndek wis mulai tahun 45 wis mendeklarasikan kemerdekaan Indonesia kok. Nunggu merdeka ketoke. Negara yang berdaulat. Tapi ternyata akhirnya abdun. Nek diteliti ternyata urung tau merdeka wong. Abdun, dhek iki budak. Isih budak mergo napa? Matami'ah, selagine isih tomak. Isih enek sing diarep marang liyane Gusti Allah. Isih enek sing diarep-arep, isih wedi. Wah, lah golek dikucilkan oleh dunia internasional kayak apa? Karena kalau ditinggalkan ya apa? Ya sudah. Akhirnya ya wis ngene iki, krisis barang ngene iki. Mulane fakna mongko nrimo sapa sira. Wala tatma lan aja tomak sapa sira. Fama sayun Fama mongko ora ana apa sayun suci-suci iku yasinu bisa apa yasinu niku merendahkan derajat apa say siwat tomai sakliyane toma. Tidak ada sesuatu yang merendahkan derajat seseorang yang melebihi toma. Wis sampean dadi wong ganteng. Ganteng anake wong sugih, pinter, sarjana. Lho bangsa ngluyur ning desa, roh anake bakul rinjing. Bocah ayu lho. Akhire wong sing pinter niku kepengin duwe tomak, berharap bocah kuwi gelem dadi bojone. Engko lak dijaluki apa elak dituruti. Nggih. Kalau perlu dengan syarat aku gelem dadi bojomu, tapi dengan syarat sok lek aku duwe anak, kerajaanmu kudu dadi kaya anakku. Ya ngono. Ya ngono ae. Wah, jadi konflik. Niku men cerita dunia wis ngono kuwi. Bedekane gampang kok. Sama lek kulino delok film India ora bedek lak gampang. Ceritane bolak-balik ngene to. Angger wong niku sik duwe pengarep-arep sak liyane Allah. Angger wong niku tesih duwe pengarep-arep sak liyane Allah, maka dia akan mengorbankan diri. Bahasane sakniki ora memperbudak diri tapi mengorbankan diri untuk sesuatu yang diarep-arep itu. Lah padahal padha kentole padha mangan segone padha apa sembarange padha ora isone kok terus sing sitok dadi juragan memperbudak sijine niku lak nggih bolak-balik men krana enek tomake niku. Wakila lan didhawuhaken
laulal atma'ul kadzibatu lama istabadal ahraru bi kulli syai'in la khatara lahu. Laulal asma'u lamuna ora ana utawi pira-pira pengarep-arep tomak al kadzibatu kang goroh iku maujud. Seandainya tidak ada tomak yang kadzibah, lama istabada mongko yekti ora dadi budak sopal ahraru pira-pira wong sing padha merdeka dadi budak bikulli syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji la khatara kang ora ana kumrentek iku maujud, kang ora ana bahaya iku maujud lahu kedue kulli syai'in. Jadi kok upama wong niku mboten kapusan tomake dhewe lho, ngoten lho penake omong. Kok upama wong niku mboten kapusan pengarep-arepe dhewe, maka orang yang merdeka-merdeka itu tidak akan menjadi budak kepada sesuatu yang tidak pernah terlintas di dalam hatinya. Nggih, sesuatu sing ora ana terlintas ning ati ora enek kok. Lah apa dibelani? Enggak perlu. Mula sapa wonge sing dadi budake sesuatu yang terbatas, maka dia akan lebih terbatas lagi. Ning suwalike lek dadi budake sing maha luas, maka hidupnya akan luas juga. Sebenarnya omong jadi buruh lah, sama jadi buruhe lurah. Niku ora iso ngungkuli buruhe camat. Sama dadi buruhe camat gak iso ngungkuli buruhe bupati. Sama dadi buruhe bupati ora iso ngungkuli buruhe gubernur. Sama dadi buruhe gubernur gak iso ngungkuli buruhe presiden. Sama dadi buruhe presiden ora iso ngungkuli buruhe Gusti Allah. Nah, mula sangka niku Kanjeng Nabi niku pangkate ketoke kawula, tapi wong kawulane Gusti Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Lah niki lho, kawula, ngono kawulane Gusti Allah. Ya saliyane Gusti Allah ya wedi lho. Saliyane Gusti Allah wedi karo dheweke. Niku pun mun jelas. Wakilalan didawaken malih innal aqaba sak temene manuk bidu ngertos bidu niku cara ngriki napa lho alap-alap cilik suruh kudu sing sok-sok nyaut babon niku manuk ulung. Innal aqaba sak temene manuk bidu wis Raja Wali. Raja Wali niku Sultanul Aulia. Sultanul Aulia niku rajane wali. Raja Wali manuk bidu. Iku yatiru terbang bebas apa aqab fi fadha'i 'izzihi ing dalem kamulyan sing diumpamakne kaya dene fadha awang-awang. Dia terbang bebas di awang-awang dengan kemegahan dan kegagahannya, mengepakkan sayap begitu lebarnya. Dia sampai terbang tinggi terus ke atas ketika dia melihat ke atas. Bihaitsu layar taki, bihaitsu kelawan ana ing panggonan layar taki kang ora bisa munggah apa tarafun peninggal ilama tori maring gon mabure aqab. Raja Wali itu bebas terbang ke atas terus sampai ngelip. Jare wong ngelip sing sampai ora ketok. Meripat wadat wis ora iso andulu mergo saking dukure. Wala tasmu lan ora bisa
munggah. Walatas mulan ora bisa munggah, ora bisa luhur apa himmatun, himmah cita-cita ilal wusuli maring tumeka ilahi maring mator maring nggon mabure niku. Sampai upama enek wong pengen rono wis ora enek sing kepengin mergo saking jubure. Wis pokoke begitu tinggi sampai sulit orang mengikuti keinginan itu. Tapi bangsa wis ngelip dhuwur ngono kuwi. Bayara mongko banjur ningali sapa Aqab ningali kit atalahmin ing sepotong daging muallaqatin apa muallaqatan. Bayara mongko ningali sapa Aqab kit atalahmin ing sepotong daging muallaqatin kang digantung ala sabakatin ing atase jaring. Nek daging ning jaring, alah namu pira wis sak kepel ngono ae. Lah kok payun zilu. Mongko banjur bisa dadekne mudhun apa lahmin mau hu ing Aqab. Payun zilu mongko dadekne mudhun hu ing Aqab apa atoma ngarep-ngarep daging mau bisa ngedukno min matori saking nggon mabure Aqab. Ndek asale bebas lepas terbang tinggi melayang-layang tanpa ada gangguan sedikit pun ning perkara melek daging sak pringkil sing dintul-tulno ning gone jaring. Lah kok payak liku mongko kejiret. Semenae penak. Payak liku mongko kejiret apa mator bisa bakati ana ing jaring mau apa sing kejiret janahu suwiwine. Suwiwine kejiret jaring. Payak sidu mongko bisa mburu hu ing Aqab mau sapa sobyun bocah cilik-cilik yal abu kang nganggo dolanan sapa sobi bihi kelawan Aqab. Nasibe nelongso wong asale ndeke begitu tinggi derajatnya kok trimo dienggo dolanan cah cilik-cilik. Mergo asale iki si Raja Wali itu tomak ning gone daging sak pringkil. Niku perumpamaan. Lagi mun paham to nggih? Paham. Wane lek wis dadi kaulane Gusti Allah, aja gelem dadi kaulane liyane. Lho, ngoten lho. Awakmu kowe apik-apik dadi ajudan presiden. Ning dindi penak uripmu mung trima kowe jatuh cinta karo anake mbok rondo sing ning desa lah kok terus akhire kowe kejiret ning desa kono. Ya terus macul. Mutu derajatmu mergo tomak. Wakilan didhawuhaken malih. Niki enten kiai namine Fatah Al-Musili. Kiai Fatah daleme Mausil. Mausil iku namine kota. Inna Fathan Al-Musili sak temene Kiai Fatah Al-Mausili kang bangsa Mausil radhiyallahu anhu. Iku kana ana sapa Fatah iku qaidan pinaraan. Pinaraan tegese nggih pas ngaji ngoten. Jamaah ini wonten sing takon, fasuila mongko ditakoni disune pirsa sapa Fatah. Tentang apa? Aman tentang menungso wong tabaa kang manut sapa man manut asyahawati ing pira-pira syahwat. Ditakokno, kaifa iku kaya apa sifatuhu utawi sifate man. Tiyang sing seneng nuruti kepinginane niku sifate dos pundi? Lah delala pas ya Fatah niku pinaraan ngoten niku teng Jawi ngoten enten bocah kalih. Enten bocah kalih. Wa kanalan ana iku bikurbihi ana ing sandinge Kiai Fatah mang sapa Sobiani bocah cilik loro.
enten bocah cilik loro. Nah sing siji niku nyekel roti tawar gak enek mertegane. Nah sing siji nyekel roti tawar ana mertegane, jerone ana irisan daging, ana krokete. Napa hamburger. Sing siji nyekel hamburger, sing siji nyekel telokaspe. Cara sakniki ngoten. Ma'adima sertane iku salah sijine sobiyane khubzun utawa ana roti bila udmin kelawan tanpa lawuh. Wa ma'al akhori lan iku sertane sijine maneh liyane maneh khubzun utawa ana roti ma'akamihin sertane kamih niku lawuh sing tinggi lalapan roti niku. Dadi roti niku enten kamih. Faqala mangko ngucap sapa allazi bocah. Lam yakun kang ora ana iku mau sertane lazi apa kamihun lalapan roti mau sing gak duwe lalapan. Rotine roti tawar kate wis tawar war-war niku. Ngucap li sahibi maring kancane lazi. Ata ini minal kamih. Mas, aku sampean kei sing ana lawe to. Ateing mbok nguweno panganan sapa sira ning ingsun minal kamihi saking lawuh. Saking napa lalapane roti. Aku mbok dikeki lho roti kura enek lawuh blas iki lho. Ya pakola mongko ngucap sapa sohib kancane. Ya, tapi syarate. Ya pakola lahu nganggo syarat aku gelem ngekeki lawuhku. Tapi kowe kudu gelem dadi aswasunanku. Bisarti antakuna kalbi. Bisarti antakuna kelawan syarat yen to ana sapa sira iku kalbi dadi asuku getok-getokan. Ya senajan getok-getokan tapi lah ya asu. Lah kok jawab itu fakola mongko jawab sapa lazi sing bocah sing gak duwe lawuh niku. Naam ya. Ya. Basa muni ya no faja'ala. Mongko nalekaken sapa sahib kancane ku nalekno firaqabati ing dalem gulune bocah lazi. Nalekaken khaiton ing tampar benang lawe cara biyen. Terus dicancang ngoten. Dicancang nganggo tampar waja'alalan tumandang sapa sahib iku ya juru narik-narik sapa sahib ing lazi kama yuqadu kaya oleh ditarik-tarik apa alkal buasu. Akhire terus dicancang ditarik-tarik kaya asu ngono. Akhire faqala mongko jawab dawuh sapa Kiai Fatah. Faqala mongko dawuh sapa Fathun Kiai Fatah lisaili maring wong sing takok. Dulu niku. Ben dijawab tapi dikon ngrungokne cah loro dialog. Teng jobone pengajian iku. Ama eling-eling Kang sing takok. Perhatekno to iku lho. Innahu sak temene kelakuan iku laura dia lamun ridho lan rimo sapa sing dadi asu mang. Sapa lazi bi khubzihi kelawan rotine lazi. Walam yatma lan ora tomak ora kepingin sapa lazi fi kamihi sahibi ing dalem lawuhe kancane lazi. Lam yasir mongko ora dadi sapa lazi ora dadi ku kalban ing asu bisa sahibi kedue kancane. Jadi ku mang upama gelem nrimo lah gak ana lawi ya ben dipangan bareng-bareng ngono ya. Ora perlu dadi asu. Karena dhek melek pengen lawuh. Ya malah dadi asu ngono kuwi. Niku pun jelas. Nah, nek santri Mojosari Tanjuk nggih. Almarhum Kiai Abdul Wahab Hasbullah tambak beras. Niku nate ngoten niku. Guyon-guyon teng masjid. Niki ngerjani kancane.
urusan kancane. Apa nggih berangkang-berangkangan ngoten. Jaran-jaran. Kowe sing dadi jarane, kowe sing terakhir aku. Pijet-pijetan sik. Pijet-pijet terus tumpak-tumpak. Ya Wahab numpak dhisik. Terus numpak mubeng masjid, serampi masjid niku wonten ping 3 napa ping 7 ngoten. Genten. Ya Wahab sing dadi jaran. Ya Wahab sing dadi jaran, kancane sing numpak. Jadi agek sak hubungan nguyuh. Wahab nguyuh kalian berangkat nguyuh. Ngeriku. Itu ngoten rata terus mubeng mesti rata. Terus geger sak pondok. Sapa nguyuh? Kabeh ngarani Wahab iku nguyuh. Hehe kok Wahab ya ngono. Sing nguyuh jaran. Nek jaran nguyuh sing kon ngepel sing duwe jaran. Wis sing mang pas numpaki sing duwe sapa iku kon ngepel. Niku ki Wahab tambah beras ki. Mondoke teng Mojosari. Nggih Wahab. Enten malih ceritane ya Wahab niku nggih. Kalih Kiai Bisri Denanyar, Kiai Bisri Samsul. Enten tiyang Jombang niku ajeng korban sapi setunggal. Lah mongko anake niku 6. Anake 6 piyambake kalih bojone berarti pinten? 8. Mongko sapi siji niku lek digawe korban kan cukupe 7. Iku sowan ngene Mbah Bisri. Terus Mbah niki napa mboten cekap Mbah kangge tiyang wong. Oh, ora cukup. Ngono Mbah Bisri ora cukup. Kitabe umine ya sapi siji kanggo wong 7. Nek pengen cukup kanggo wong 8 ya tambah wedhus siji. Iku kok cukup kanggo wong 8. Ala mboten enten nganu mbok diparingi cekap ngoten lho Mbah. Ora iso wis pokoke kudu tambah wedhus siji. Iku baru cukup kanggo wong 8. Lah nek ora ya kowe ngalah. Utawa bojomu sing ngalah. Akhire dikandani kalih kancane. Tak kok hukum aja ning gone Mbah Bisri. Pedinesen. Niku sing kancane. Oh tak kok ngene Mbah Wahab ngono. Sekali Mbah Wahab. Monggo bener. Monggo. Kenapa, Pak? Niki lho niki kula niku anak kula 6. Nah, kula kalih bojo kula dadi jumlahe sak keluarga niki 8. Kula niku kepengin korban, tapi amriye sak keluarga niku saged kumanan korban niku kan. Kula pokoke gak cukup sapi setunggal iki. Ini Mbak Wahab jawab, "Oh iya, isa. Cukup kuwi." Mosok ngoten. Sik tapi engko dhisik. Anak sampean sing cilik dhewe umur pira? Nembe saged lampah, Mbah. Oh iya, lah iku kan butuhe sapi kuwi arep ditumpaki wong sak omah. Ben, nggih. Lah anakmu sing cilik dhewe kuwi arep munggah sapi ora kuat. Kudu digekno ancik-ancik. Lah tuku wedhus nggo ancik-ancik. Dadi kok ya tetep cukup kuwi. Sapi siji ditumpaki wong 8. Lah wedhuse itu dienggo ancik-ancik. Jane padha ae. Halus. Ngoten iku. Jadi lek Basul Masail teng Muktamar NU niku Mbah Wahab kalih Mbah Bisri niku sering mboten sami pendapatnya sering gebrak-gebrakan meja. Tapi secara pergaulan mboten enten kekancan akrab kados Mbah Wahab kalih Mbah Bisri. Wong niku nggih di samping kanca nggih IP. Di samping kanca akhire dadi IP. Mbah Wahab niku lek ing Jakarta nite sepur. Niku keng stasiun Jombang niku mboten jujuk tambak beras. Mesti jujuk Denanyar riyen. Oleh-oleh napa keng Jakarta napa duwen napa-napa nggih teng Denanyar riyen nembe tindak teng tambak beras. Padahal tukaran terus niku lek Basul Masail. Ya nek cara wong sakniki lak wegah.
Pendapat ora cocok mbak aku gua nyopo lho. So padahal niku kan namung soal pendapat mawon. Iku cerita-cerita ngoten niku kathah yayain sepuh-sepuh riyen niku. Jadi kok upama niku wau sing numpak Mbah Wahab niku wau mboten melek. Mergo lek numpak ngguri kan penak ngono. Bar ditumpaki terus genten numpak kan kali istirahate. Ora malah digarap kon ngepel. Wa hukiya lan cerita lho. Wa hukiya lan ceritaaken an badihim saking setengah ulama apa sing diceritaken annahu sak temene kelakuan iku dakhala wis mlebu musuhan sapa ba'duhum ala tilmidin ing atase murid lahu kedhe ba'duhum enten setengah kiai niku dolan tengene murite fakot dama mongko nyuguhaken sapa at-tilmizu murite ilahi maring ba'duhum nyuguhaken khubzan ing roti kofaron kang ora ana lawuhe. Jadi enek kiyaine dolan ning gone murite, dia mesti mawon murite kan nggih nyuguh-nyuguh. Niku delala sing disuguhno niku roti sing mboten enten napa-napane. Walam yakun lan ora ana iku lahu kedue tilmid apa sing ora ana udumun lawuhe. Fa akhadha mongko kumrentek mongko tumandang sapa tilmid iku ya tamanna. Ngarep-ngarep sapa tilmid bikol bihi kelawan atine tilmid. Krana sungkan masalah Pak Yai rawuh rene kok suguhane mek roti. Ngarep-ngarep napa? Ngarep-ngarep an sak temene kelakuan. Laitakana lahu udmun yuqaddimu ila ustadzihi. Laita malar mandar. Malar mandar niku malar mandar. Laita sakjane ngarep-ngarep malar mandar menawa-menawa iku kana ana iku lahu kedue tilmid apa udmun lawuh yuqaddimu kang bisa nyuguhaken sapa tilmid ing udmun ila ustadzihi maring gurune. Njero ati niku mandar ngene iki enek lawuhe lak tak aturne Pak Yai lak pantes. Mosok Pak Yai kok mesti disuguhi banyu putih karo roti kok ora enek tunggale. Pakoma mongko langsung jumeneng sapa ustadz kiyaine niki kiai awas. Dulu murid atine gemereneng ngoten terus gak sida dahar. Terus wis cukup lah ya melu aku. Wa qala lan dawuh sapa ustadz marang muridé mau ta'al. Ayo mrene mai sertane ingsun. Ayo melu aku. Enggak pundi wis tau melu aku. Paham malah mongko ngajak sapa ustadz ing tilmid dijak ila babi sijni maring lawang penjara. Jak ndelok wong sing ditahan-tahan iki. Fara'a mongko ningali sapa tilmid annasa ing menungso yadribu hale yudrobu hale digiyepuki sapa wahidun wong siji. Ana wong siji digiyepuki karo kancane. Wa yukta ulan ana sing di potong tangane sapa akharu liyane. Mergo nyolong. Ana ne wa yu'adzabulan di siksa, dijilid, disebeti nganggo cemeti sapa kullu wahidin saben-saben siji bi anwa'il adzabi kelawan pira-pira macem-maceme siksa. Pakola mongko dawuh sapa ustad gurune litil midhi maring murite. Le taro haulai. Taro ana to ningali sapa sira haulai ing mengkono-mengkono
penghuni penjara. Nggih Yai. Yaiku hum utaiha ulaiku alladzina wong akeh. Layas biru kang ora betah sapa ladzina, ora sabar sapa ladzina alal khubzi ngatasé mangan roti al-kifari kang gak ana lawuhe. Waget ora ngomong lho kok roh. Iki lho le contone wong sing digeyepuki, ana sing tangane dipedhot, dipotong, ana sing iku lah perkarane asal usule mergo dheke ora nrimo mangan roti sing gak ana lawuhe. Akhirnya terus dhek ngamun pengen duwe lawuh. Akhirnya terus memaksa diri golek lawuh. Lah mongko ya terus nyolong lah diketok tangane. Enek sing gak nyolong terus ngapusi lah kok terus dilaporno polisi. Anane sampai penjara kebek iki persoalane jane perkara wong ora betah nerima pandum. Ya ngoten nggih. Iki mesti kok niku. Mula niku panjen nggih qanaah nerima ing pandum nglenggono ngurip jare wong Jawa ngoten. Niku jane sakjane urip sing paling penak. Disitulah letak kemerdekaan yang sejati. Malah ya diparingi Gusti Allah awak sehat niku iso nulungi wong. Iso nulungi wong lan dhek nulungi ya ora melek apa-apa wis butuhe nulung ngoten. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi manah ingkang qanaah dening Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan sedaya saestu-estu saged ngraosaken kemerdekaan ingkang sejati. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.